kancane bareng kok ora apa-apa. Enek kan peraturan anyar. Lek ndelok rene kok aja nggowo pacar, nggowo mbahmu, mbah. Kan ora digledoni. Mbak. Mbak, nomor WA-mu lho. Mbak, Pongge hanya memberi harapan, aku memberi bunga padamu. Apa yang kau cukup? Bunga. Mbak, Mbak, nek iso sing karo bunga aku gedang sak tundun. Mbak, gedangnya gedang lebih besar gedang. Karpet dhewe. Ayo gek sing bareng. Thank you.
Thank you.
Thank you.
lho cara lah madep ora ngajare wah tapi mbake gopreng lho gopreng monggo ya ibarat nek diulul kuwi kembang melati ya tong Bang Yosika kembang api. Hei, tapi orang itu bener-bener cowok. Romantis. Hei, orang-orang. Orang ya. Aku ya, besok apa? Yo. Diragukan tau wiki kok ya ampun bar kowe jenggo terus ha dada ya wiki yo nek pentung lha iso pasane opah baro kowe kuwi nang 5 foto kuwi nek kuwi nang 5 dhewe karo nang kebun binatang kowe kuwi tak ocok keningmu sis aku gak men karo tak ayo to yo ayo yo ayo ketok Cina-cina ngono to. Mbak iki niki patut nek open-open kirek iki. Heh, mbak iki kaya ngeterne mbak suntik. Lah iya kok. Heh. Mbak iki kok. Heh.
Andar. Lek ndelok rene kok aja nggowo pacar, nggowo mbahmu. Mbah. Kan ora digledoni. Mbak. Mbak, nomor WA-mu piro? Mbak, Pongge hanya memberi harapan, aku memberi bunga padamu. Apa yang kau cukup? Bunga. Mbak, Mbak, nek iso sing karo bunga aku gedang sak tundun. Mbak, gedangnya gedang, lebih besar gedangmu. Karpet dhewe. Ayo gek sing bareng lho iki.